garane wong akrami. Tutu bondo, tutu rupo. Among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel ga tan kena dinumbas arto gudangan kangge tematan kekali mugi-mugi mangke anggenipun bangun bale wisma dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmin amin ya rabbal alamin dipun paringi wonten dadi ati monggo. Langsung melebet wonten sasana begang sampun kusediaken dening Bapak Saibul Hajat sinambi hangar sepat sikatan lebih sinambi hangar sepegi lagon-lagon saking ruang hiburan sarengan Afnista Intertime juga kasungguyung dening AF Pro Audio matur suwun niku ki mangke pemenawi saking tamu undangan ngersakaken lagu mangga dipun kasumanggaaken Rino wengi dadi ati wong
sabar tur kemati momong putra lahir lan batine suka merawu monggo lebet wonten sasana bagian kampus sedaket dening kawula sae berhajat sinabi hang di pasikatan sinabi hang sami lagon-lagon saking pon serangan Om Lista Entertainment. Oke sambut jaga saking pelanggan matur suwun doa sambut kagem bobo sae berhajat. Zo. That